Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Binatusa kenging mangkurmatan kunjuk dumateng para sesepuh bidi sepuh dari Padekahan Kedungkong RT kalih RW kalih Jeruk Sawit Gundang Rejo Karanganyar. Tan kantu sadaya para tamu kakung sarta putri sumrambah para kadang ugi kaluwarga ageng panderek saking Padekahan Winong RT kalih RW sekawan Jati Kuwung Gundang Rejo Karanganyar ingkang tahat satu hukina bekten. Katrakan wilujeng siang, wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan kanthi martikaning penggalih. Sinambiang rahapi pasugatan ingkang kawengku dening panjenenganipun Bapak Tarno Ibu Riniati sakeluwarga lumantar para kadang-kadang pramuladi siang kalenggahan panjenenganipun Bapak Tarno sakeluwarga doni hajat wali matul oris panggihipun Sang Hyang Pinanganten Ratnaning Ayu Azizah Dwi Fatma Anggrahini ingkang sampun hajatu kramika ijab kabulaken kaliyan Roko Mas Bagus Iyan Ramadan putra anjanipun Bapak Santoso Budi sekalian Ibu Suharti. Para tamu kakung sarta putri, anggenipun sami ngrahapi pasugatan ing siang kalenggahan amrih regengipun swasana ugi panjenenganipun ingkang menggugati Bapak Tarno sakeluwarga kepareng hanggelar budaya rupa-rupi campur sari ingkang kasebat Nirvana Music ingkang dening dipun pandegani Bapak Eko ingkang kondangipun Roko Mas Menyun ingkang garwa nggih menika Mbak Rina Sinden ingkang sampun kondang ing kalukong jagating Nuswantara. Ugi Hangan Tri Widawati Tri Suwarawati kepareng badhe kawula tepaken satunggal mbaka sawiji kunjuk ngarsa para tamu kakung sarta putri. Widawati Suwarawati kang setunggal kang sampun boten asring malih wonten ing tlatah Gundang Rejo khususipun Karanganyar yang sampun diobrak-abrik kalih nggih menika sindenipun dipun pendet kalian Mas Eko saking Amerika Serengat. Endang Sapardi katuran jumeneng sumangga. Widodari Kang Mas. Kula Widodoro. Widodoro. Nek niki Widodari. Kula Widodoro. Nek dhuwur ketok ayu, ngisor naga Kang Mas. la. Enten paribasan. Paribasan apa, Nduk? Mangkok ana cendole. Ketoke wedok. Apa? Ya bacotna dhewe. Widawati Suwarawati ingkang angka kalih saking tlatah Kartosuro sampun kondang manis gingsule taturi jumeneng kene Nduk Cahayu Noni Sawolehah. Kang Mas. Iya. Piyayi iki nek wedok asli ngene iki lho. Sukune putih, barang sikilku tek meklek kabeh kaya ngene. Kang Mas, gek meko kaya ngene. Lagi sikil kok nelo ya. Lah iya to, piyayi iki lho mulus putih ngene iki. Nandi di ngerek ngono. Asem. Laju Widawati Suwarawati ingkang angka 3. Ibu sing lenggah ngajeng lho ngekeke ngantek ya Allah. Terus pundi Mas? Ranik suarane goreng ngene tok. Arsya Suyanto katur jumeneng semangga. Balon. Lah iya.
dawuh makarya sasarangan putra timur profesional audio sound system ugi dipun abadikan kalian keluarga Egeng Dahlia multimedia video shooting. Para tamu kakung sarta putri ingkang darsa tuhu luhuring budi. Anggenipun sampun tuwak ngrawi pasugatan dedaharan tansah keparenga kalau derekaken anggenipun sami lelenggahan kanthi sekeca kanthi maret dikaning penggalih sinambihang laras siang kalenggahan ugi hanampi salam pambuka sesarangan kalian pro kadang campur sari Nirvana Music. Delok kucing nganti turu kaya ngene iki gocang. Lilir. Lampu turu. Cahetan. Wah. Tanggape campur sari. Dimas niken asu pardi kok lampu turu kucing kuwi lak yo ngisin-ngisinke ngono kuwi lho lan. Ibu lagi. Atase kucing kok terus nonton banci iki lho ya. Aja mbok uyoi to. Ibu lagi ngajeng lho. Kucinge Rina kuwi teko kene. Gusti, Gusti Allah. Yeah, yeah.
salam pambuka sasarangan kalian para kadang Widawati Swarawati kalian para kadang campur sari Nirvana Music tasih lumampah mulan dengan dicara foto Pak Hormat sasarangan kalian sang pinahargya temanten kekalih puji sadaya para tamu kakung sarta putri iki kadherek kenanganipun sami lelenggahan sinambing rahapi pasugatan saking para kadang Kaneman Muda Tumaruna lumantar para kadang campur sari Nirvana hanya menakan setunggal ampun sabiji para kadang Widawati Swarawati agar dimenangaken caos lelipur pasugatan siang kalenggahan amrih jumbo ing suwasana kunjuk sadaya para tamu pramila nyuwunaken Widawati setunggal lajeng dipun gayengaken kalian Endang Aswa Parti. Semangat. Nggih, semangat. Assalamualaikum Mas Kentang. Waalaikumsalam Dang. Banci ki nek syariah nganggo salam sik. Pitu sing banci wer ambiar ngono kae. Aku banci turut masjid kok ya. Turut masjid iki salat apa? Ngisi padasan. Engko nek ketaplat te Pak Mas. Hah? Aku ra ndek BPJS marai. Sowan karo Doro Oh Kakung. nggih, masyaallah. Mengerti wedal ingkang sampun tunggal. Aku tulung seri sepatune gelem lho masyaallah. Lah kuwi sepatu lanang mosok ibu. Lah aku kan yo dhuwur lan isore yo lanang dhuwure wedok. Lah iki sini mung kaos kaki lho. Dikira nderek asli kok piye? Nggih, assalamualaikum Mas Sarik Sutris. Bau pun WA ngono aku setengah 12 mulih lho Mak ngono. Lah ngopo? Salat luhur. Kan saiki cari syariah. Arep ngulon besok insyaallah amin. Ngulon ki? Umroh haji gitu. Oh, tak kira ning bagi apa ning. Matane. Kok menyang wong tuwa kok makan. Sowan. Nggih, panggasiat lancar rezekine, panggasiat momong masyarakat. Masyaallah diparingi panjang umur, lancar bisnise, masyaallah. Dadi imami keluarga. Amin. Mbak Ati panggah sehat, Masya Allah. Momong putra putrinipun, putrini sukses selalu. Amin. Mbak Bila jeng ngersake mengke dedaharan saged pinarak teng dalem Mas Sutris. Duwe kedhe Mas Samu. Oh iya? Aku yo bagian ning kono. Bagian apa? Nyapu. Isah-isah ngono kuwi aku. Selamat kagem Mas Manten. Mbak Manten, Masya Allah ayem tentrem ayune. Ya Allah. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinaringan berkah barokah, Masya Allah. Biaya ingkang sukses selalu. Sing kagum kersa Bapak Ibu sinten? Bapak Ibu Tarno. Bapak Tarno, Masya Allah. Lek Tarno sing digawe penyanyine Pardi Kocluk, ya Allah. Nah Tarno, cah cilik wis mantu tono kowe kita. Jebule kancaku mancing ae. Panggasiat Mama Putra lan ayah Mas Tarno. Dadi imame keluarga. Angsale kagungan kersa cekap ngajeng turah wingking. Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah tansah ngijabahi. Bisane Pak Tarno sing menika. Nggih. Bisane sik nika Masya Allah. Kaya kasung sepribet ae bisane. Tek mentul-mentul. Kowe iki kok sajake kaya Tak salim sik to ya ampun, ya ampun. bacane jeplak ngono. Panggah sehat Bu, Masya Allah Pak. Mang bleki niku Bu. Bleki piye? Mati aku dibleki. Selamat Mbak, Masya Allah, mantene ya Allah. Bu, panggah sehat lancar nggih Bu, Masya Allah Pak. Gusti Allah ngijabahi ya Allah. Piye? Nggih, pun diparingi gayeng napa alus? Ya gayeng lono wis yahene kok ya. Gayeng. Gayeng Pak. Gayeng nggih. Gayeng nggih. Pun paringi garap rancak napa anu tayub riyen minggahe teng rancak ngene. Yo manut. Nggih, kangene ngati ngeten. Turut ana cah, ora nuruti ndak mangani piring minggu. Semangat Mas Agus, Masya Allah. Duda lho kuwi. Cangkem iki cuma dibanter-banterke. Ping 3.
Apa iya? Wah pancene hobi kuwi. Sabar. Dancing ora nek rondo ya. Alah wis to genah iki wae ora jaminan. Alhamdulillah. Mengke bar iki Mas Sutris diparingi wekdal. Iya, siap. Nggih. Iya. Sesarengan Nirwana. Putra Trimur Audio Sound System, Masya Allah. Video syuting apa, Cok? Dahlia. Oh, Dahlia ya Allah. Gambarnya bening, senyutingnya rada miring lho, Mas. Iya. Hos.
Bali to. Ini ngono jebule nggo 35 ra enek lho bobote. Kene donggongi tau akeh ledek ya Rina ledek, Bu ya ledek. Iki ya gane gondoli ledek ketoke. Panggasiat Mas Bari, ya Allah. Lancar rezekine panggasiat Momo Putra Nulaya. Amin. Rasane atase lancar to. Endang mang rosok disian niku. Rosoke je lancar to. Lah ya rosok sekilo ya mundak lho. Lah ya to, kaya yange gandengan tangan ae to. Sendekke gogoi. Sendekke gedang bubuti. Masya Allah, mengke dawuh ngersake lagu napa? Napa? Oh, podang kuning caping gunung nggih. Niki garwane jenengan? Alah kaya ngono kok bojone. Potongane kaya dadu kaya ngene no. Cara aku tak indrim iki. Guyone Mas. Bicare nggih. Nggih saged. Nggih, mengke ngresak ayun-ayun nggih. Alhamdulillah. Bucare ambune wangi, pupure pandu. Aku sekipa ambune. Panggasat nggih Bu, lancar rezekine nggih. Ya Allah. Aku toh. Tak kira mbok aku. Ya ampun. Ayo. Ya nggih, ayo. Aja sumbang lawang bagas. Gandeng Mas Bari iki kelinganing Bangjo Mojosongo. Zaman semono lho ya. Nyabrangke wong wuta ya ngene iki. Nuwun sewu. Kok sia-sia ya dibacang bacok niku endang niku. Ya Allah, sindene ajeng teputi niki. Alah. Salat. Ya Allah, alhamdulillah. Lah mboke karane tayu mboke iki piye malahan? Kok tak dibacok tenan lho. Ledek menuk-menuk kaya ngono. Bubos lho iki nggih. Apa? Pateni. Ya Allah, kok dibujur dipateni jare. Nggih, matur suwun Pak Cari riyen mengke terus jenengan ngeten nggih Pak Asri sak kondur. Nggih. Pak Cari sik mawon. Alah kowe ora metu duwite kok. Aku pengen Mas Cari no. Endangi janten anak. Alah kowe ora metu duwite kok. Pak Cari ten mriki deh. Mulya nah boleh. Nggih, alhamdulillah. Nadang dawuh. Alah. Loh, aku kan ketua MBG. MBG apa? Manusia bagian gogoh-gogoh. Oh iya. Nyuwun wedalipun kagem Mas Arek pinaringan berkah barokah lancar rezekine masyaallah. Aku sepatu ini diparingi purun tenan lho Mas. Kaya sepatuku merek Adidas ini Mas Arek mereke beda. Sepatu ki mahal ngono ki. Monggo nyadong dawuh Mas Arek. Niku enten vitamin sing wedok asli. Oh nggih. Nggih, monggo. Kose. Lah. Wedok. Lali. Barang ketemu kancane kok lanange metu lho. Mas Bari, aku ya padasane punduse. Kok duyoi rayu. Monggo Mas Arek nggih. Halo. Oh diselempon mengke diseni. Nggih. Monggo Mas, masyaallah. Monggo. Alhamdulillah. Iyalah. Gedang dunggung tek cilik-cilik ngono to iki dengaran. Ya Allah. Rasane mangsa. Ya ampun. Wedalipun Mas Arek. Monggo. Matur nuwun wedalipun saderengipun nyuwun pangapunten teman-teman sekalian mugi dados keluarga sakinah Amin. mawaddah. Amin. Amin. Mas Eko iku ya nggawa binatang tamu bareng. Kowe dhewe binatang tamu ndak. Jenengan ampun ngeten lho. Mengke nek mobil jenengan kloyo mlepek lho malahan. Duyui mlepek iki bajing apa kowe. Nguyuhi kok mlepek. Oke, setunggal lagu. Piyambak napa kalih Ya karo sing Widawati Sorowati. Ngapunten Mbak Ati nggih. Pun sak sae katresnan sejati. Katresnan sejati nok Cahayu. Genah metu Pak Tarik beda karo Bari. Bari ki pahit ra metu duwite. Aku iki tinggali lunga terus kok Mas Bari kuwi kok. Sajak sia-sia to. Iya sak tenane ndek ning terminal yo ngono kuwi kok. Mangga Dek. La. Monggo. Nirvana Music.